sedulur papat limo pancer Kidung Marmati, Kidung Kanjeng Sunan Kalijaga, Dhandhang Gula. Ana kidung ing kadang marmati, amung tuwa ing kawasan iri, kanggo sakandha saciptane kadang kawah puniku kang rumeksa sarira mami, anakaken sedya ing kawasanipun. Padha sira ngelingana carita ing uni-uni kang kocap ing serat babat negeri Majapahit. Nalika tuing uni Sang Abrawi Jaya Prabu kang samya pepanggihan kaliyan Jeng Sunan Kali Sabda palon naya kinggong encangiro Sabda palon matur sukal yen kawula boten arsi ngrasuka agama Islam wit kula puniki yakti ratuning dang nyang Jawi momong marang anak putu sagung kang para nata kang jumeneng tanah Jawi wis pinasti sayektiku lopisan bekasaan rupi dereng lega kang ati yen durung lebur atempur
tondo pratondo tembayan mami ardi merapi yen wis rebluk mili lahar sinten tanpa rangekeya yakti kula rusak sami son sajakan putu kula berkasaan rupi dereng lega kang ati yen turing lebur tampur kula damel pratandha pratandha temayan mami arti merapi wis riceplok mili lahar ngidul ngilen pura kina gadhah bengar ingkang warih nanging punika medal kula wis nyebar agama putih merapi janji mami anggegereng jagat satu karasani reng jawata sadaya kilirku manti boten kenging kalamuntuk kauwahan saketing sarara kang tuwa ing tanah Jawi Sina
nira lawon sabda ngesti aji umpaminya brangkali prapta tengah-tengahipun kaline banjir bandang jroning ngleboni jalmi kathah sirna manungsa prapring pralaya sangat tingsang sara kang tuwa ing tanah Jawi sinengkalan taun nira lawon sabda ngesti aji upami nyabrang kali prapto tengah ipun kaline banjir bandang jroning lebne jalmi bebaya ingkang meka waratosa tanah Jawi kinawe kang paring gesang tan kenging dipun singgahi wit ing donya puniki wonten ing sawasanipun sedaya praja wata kinarya mertandani jagat iki yekti
Sangka tiang ya panda kel batan ya kapi priya ikang prastya Sudareto waksa darum wang tatile ora misra wang tami arupku opi bumi lang kakira amakangka kakangka ilang tinolong tining tru janmi pasa sen ka yaga langko karaning rak putri napa hari jama yen dalu krimis ken maling yen rina wah kanta la uruara sakecanmo rebutan ngupaya bukti tangetang angire praja
tantahan peying ati katungka praptan neki pakepluk ingkang di leloro ngomblong waratin sa tanah Jawi enjing sakit sore sampun praloyo kasandung wa ing praloyo kaselak banjir ngemasi udan parat salah mongso angin ko geki krisi kayu kong prangsto sami enempuyung nganggen angun katarebah ablasa lepen-lepen samyo banjir lamun tinon pan kata samudra beno
sesahing sujami sitinipun samya nela berkasaan kang ngelesi hanyeret asagung janmi manungsa pating kaloro katha kang nandang raga warna-warni ingkang sakit awis waras akeh kang prapteng praloyo sabda palon mulya moksa sekedhep boten kaesi wangsul ing canman linu limunan langkung gunggung seribu pati regetan bisa ngaling ing tanah langkung kegetun kaduwung lepatira mampus karsaning dewadi kodrat sayaktitan kena awah Nuwun sewu para sepuh, Bapak Ibu Mas Mbak Yu, gi kadang-kadang kula ingkang saltresnani mekaten kula wau menggah maca pat pambagiarja ingkang katur. Mugi-mugi menika saged ndadosaken swasana dinten menika saged dados swasana ingkang idum, ingkang asrep tanpa benten dumateng sedayanipun ingkang sami rawuh. Saderengipun kita ngancik adicara seremoni, dimohon semuanya saja jangan ngobrol dulu. Terus HP mohon di silent atau dikecilkan paling kecil. Wigatos pados adicara menika saged kita leksanani kanthi sak sae-saenipun. Awit kawigatosanipun dipun aturaken kemanuwun ingkang saagung-agungipun. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Salam sejahtera. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, Rahayu. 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 Para siswa sepuh, kakung nutri, para pandita, para wiku, para resi, boten kantun, para pangemban pambating praja ingkang tansah anggung mestuti dhateng poin kotamen, miwah para satria negari ingkang tansah rumeksa dhateng tata rajaning praja, keparenga kawula pinangka pambiwara acara kekasih sedhi wigatos sing perlu karana mestuti dhateng dawuhipun para pepundhen kawula ingkang makempal wonten ing organisasi Yayasan Raket Prasaja ingkang wedal menika ngawontenaken wujudipun adicara wilujungan sura taun Jawi 1960 utawi 1938 taun Mimi lan Mintuna kaleres dinten Sabtu Legi
tanggal 12 Juli taunipun 2026. Namung kewala saderengipun kalawang lajeng anatur tunduk kaliyan gegebaning bangsa ingkang tansah dedhasar Pancasila saha tansah nenganaken panembahan Gusti ingkang Maha Suci. Swawi sami kula dherekaken sami muji syukur kunjuk wonten asranipun awit sih wilasanipun satemah kula panjenengan sami saged pepanggihan wonten ing swasana ingkang kados mekaten. Ngaji adutur sanesipun dipunika Pambagio Harjo atas nama organisasi Yayasan Raket Prasaja ingkang badhe dipun salirani dening panjenenganipun Nyimas Tumenggung Nanik Mardiati SPD. Awit saya menika kunjuk ingkang ngemban wajib luhur binangka sulih sarenipun Yayasan Raket Prasaja panjenenganipun Ibu Nyimas Tumenggung Nanik Mardiati SPD Pandioro saha sasana kula sumangga sumangga. Rahayu Sugeng dalu Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan untuk kita semua. Ingkang kula hormati Bapak Ketua Yayasan Raket Prasaja KRAT Sutrimo Reksa Budaya ingkang sampun ngayomi kita sedaya wonten Sanggar Raket Prasaja. Ugi ingkang kula hormati Bapak Ketua Dewan Pembina Raket Prasaja inggih menika Bapak Darmo Sanjoto Sudagung SH. Ugi Bapak KRA Dwi Indro Tito Cahyono Pradoto Adiningrat SH MM ing dalu menika mboten rawuh nggih. Oh nggih, kula sebutaken mawon ngapunten. Ugi para rawuh ingkang minulya mboten supe matur nuwun sanget dumateng rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun ngrawuhi acara wilujengan Suro tahun 1960 utawi 2938. Ing dalu menika kita sareng-sareng mengeti tahun baru Suro lambang mimi lan mintuna. Mugi kita saged mengeti lampan kita ing tahun-tahun kepengker. Ugi kita saged nglampahi tahun ngajeng kanthi hati ingkang suci niat. Monggo kita mengawali tahun baru menika kanthi nglampahi ati suci nggih. Mimi lan mintuna menika tahun ingkang kebak tresna, cinta kasih yang tiada putus kados toya mili. Monggo kita jaga kerukunan supados saged manunggal satu tuntunan ugi satu tujuan. Ugi mboten saged terpisahkan. Mugi tetep lestari widodo nir ing sambikala. Kula atas nami Yayasan Raket Prasaja matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ngregengaken acara menika. Ugi boten supe kula nyuwun agunge pangapunten mbok bilih suguh gupuh lungguh ugi pakewuh tasih tebih saking kasampurnan. Mugi Gusti tansah paring idipalilah dumateng kita sedaya. Kula pribadi nyuwun pangapunten bilih wonten kata-kata kula ingkang kirang prasaja dumateng panjenengan sedaya.
Raket prasaja wadah perjuangan. Mugi sedaya tansah pinaringan seger waras begja kamulyan. Matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun Bunani. Matur nuwun. Kunjuk datang panjenenganipun Ibu Nyimas Tumenggung Nani Mardiati SPD dipun aturaken kemaluhun ingkang sampun kepareng ngemban wajib luhur paring sabda tama sambutan. Anci adicarosipun menika pambagio harjo saking Ketua Dewan Pembina Organisasi Yayasan Raket Prasaja Dharma Sanyata Sudagung Esa. Awas menika kunjung ngemban wajib luhur Pandewara Saha Sasana Kaos Manggakan sumangga. Nggih, nun sewu pangapunten niki dawuhipun Ketua Dewan Pembina Yayasan Raket Prasaja panjenenganipun Bapak Darmo Sanyoto Sudagung. Sakderengipun beliaunya paring dawuh kawula kapurih njlentrehne apa itu Yayasan Raket Prasaja. Nggih keleresan niki jane jatahe Pak Tito. Nah Pak Tito mboten rawuh amargi gerah. Mundi dawuhipun Ketua Dewan Pembina Yayasan Raket Prasaja kapurih kawula menjelaskan apa itu Yayasan Raket Prasaja. Saderengipun Pak Darmo Sanyoto Sudagung paring dawuh. Yayasan Raket Prasaja berdiri tahun 1995. Ya. Selama 4 tahun itu OTB. OTB itu organisasi tanpa bentuk. Karena masih perintisan. Lajeng tahun 1999, mohon maaf saya pure bahasa Indonesia saja karena ini kan kita direkam, nanti diupload di channel YouTube Raket Prasaja TV, dan anggota organisasi Raket Prasaja tidak hanya orang suku Jawa. Nih, saya lanjutkan. Yayasan Raket Prasaja berdiri secara legal, mendapat pengakuan hukum itu tahun 1999. Nah, dalam ADART ini jelas disebutkan bagi para pemirsa ataupun yang hadir di sini kalau ingin lebih tahu lebih jauh bisa buka website dengan laman www.watch-is-java.org. Nah, di dalam ADART kami adalah lembaga pengkajian. Kami bukan organisasi keagamaan dan bukan organisasi aliran kepercayaan. Dan organisasi tidak mencampuri, tidak mengurusi agama atau kepercayaan apapun anggotanya. Jadi anggota Raket Prasaja ini mau ke gereja silakan, ke masjid silakan, ke wihara silakan, ke pura silakan. Itu hak pribadi. Organisasi tidak mencampuri dan tidak mempermasalahkan apapun agama anggota. Ini ADART kami jelas. Kenapa kok waktu itu penyusunan ADART itu kok seperti itu? Karena dalam kajian kita dan melihat fakta di lapangan, agama itu cuma membuat kotak-kotak manusia. Jangankan beda agama, agamane podo wae gegeran konflik. Sehingga di dalam aturan organisasi Raket Prasaja yang sering saya share di grup ataupun anggota baru yang mau gabung, di situ jelas kita lampirkan aturan organisasi. Tidak boleh share agama, tidak boleh share politik praktis. Sehingga kemarin Mbak Dia itu sempat tanya ke saya, Pak, ini keluarga saya ada yang jilbaban, boleh nggak hadir? Saya jawab, kalau tamu ya kita nggak maksa, wong tamu. Tapi kalau sudah bergabung ke kita ya mohon maaf, ayo kita kembali ke jati diri kita sebagai orang Nusantara. Karena jilbab itu bukan budaya, mohon maaf, jilbab itu budaya Arab. Di Arab sana orang Kristen, orang Katolik, orang Islam semuanya pakai jilbab.
Karena jilbab itu budaya Arab. Sehingga jangan heran Bu Sintia Nuriyah Wahid, Nazia Shihab nggak pakai jilbab karena mereka paham jilbab itu budaya Arab, bukan budaya Indonesia. Dan Raket Prasojo tadi sudah disampaikan oleh Bu Nani yang mewakili organisasi, kita lintas agama, kita lintas suku. Ya. Organisasi Raket Prasojo merupakan wadah perjuangan kita untuk menuju bangsa Indonesia merdeka jiwa raga. Karena saat ini kita belum merdeka jiwa raga. Kita masih menjadi non sewu, menjadi budaknya bangsa lain. Ya. Saat ini anggota Raket Prasojo ini ada kurang lebih 1.000 orang. Tapi kok yang datang cuman segini, ini aja sebagian tamu. Karena kami, anggota kami seluruh Nusantara. Kami punya anggota yang ada di Sumatera Utara. Kita punya namanya Raket Prasojo Pamalayu. Kita punya anggota orang Malaysia. Sehingga kemarin bulan 1 kita ke Malaysia selama 8 hari. Kita punya anggota di Kalimantan. Kita ada Raket Prasojo Tulungagung. Kita ada Raket Prasojo Mataram. Mataram itu untuk Jawa Tengah. Kalau yang Malang Raya ya nggak banyak. Karena memang kita lebih mengutamakan kualitas. Anggotane nek iso ki akeh berkualitas, nek gak iso sedikit enggak apa-apa tapi berkualitas. Kita paham visi misi besar kita menuju bangsa ini merdeka jiwa raga. Sehingga saya mohon maaf kepada kesalahan saya tadi nggak sempat pesan ke Mas Marsudi Pak Yoworo. Sementara itu yang perlu saya jelaskan sekilas tentang Raket Prasojo, sehingga nanti setelah dawuhnya Ketua Dewan Pembina nanti ada ngocopat terkait dengan tahun Mimilan Mintono. Nanti ada kondotakon. Kita harapkan yang hadir juga paham. Hilangkan salam dayoh. Kita jadilah diri kita sendiri. Wong Jowo. Yang orang Madura mau salam Madura boleh malahan. Kita kembali ke jati diri. Nanti ada kondotakon, tapi mohon maaf yang cekaos ya. Jadi jangan melantur kemana-mana karena waktunya pendek. Kita harapkan supaya nanti selesainya nggak terlalu malam. Kasihan ini ada orang dari Tuban, dari Gresik, kalau nanti selesainya malam mesakni adoh-adoh. Yeah. Sementara ngaten kula menjelaskan tentang Yayasan Raket Prasojo. Mudah-mudahan yang hadir ini yang belum bergabung masih sebatas tamu bisa bergabung. Mari kita berjuang bersama karena yang jelas perjuangan menuju bangsa ini merdeka jiwa raga tidak mungkin hanya dilaksanakan Sutrimo pribadi. Kita butuh penjenengan, kita butuh banyak komponen. Kula cekapi ngaten remit, matur nuwun, rahayu. Kula aturke dhateng Pak Daguh, monggo paring dawuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Sederek-sederek sedaya anggota Raket Prasojo mbok menawi wonten tamu nggih, wonten tamu sugeng rawuh wonten padhebokanipun Mas Sutrimo. Kagungan padhebokan skeca sanget. Panggenanipun nggih skeca angge pertemuan-pertemuan ngaten nggih sekeca nggih. Nggih. Kalau wau sampun dipun jelasaken saking Mas Sutrimo pendirian Yayasan Raket Prasojo. Nggih. Menika dasaripun Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila serta berbasis budi luhur.
kula badhe njelasaken ingkang wonten hubunganipun kalian organisasi rakyat prasaja. Ya kan memberdayakan budaya lokal, budaya Nusantara. Ya. Nah, budaya Nusantara ini menawi tiyang Jawi, ya, budaya Jawi. Ya. Menawi Nusantara, ya, kita budaya Nusantara ini budaya pun kuatah. Setiap suku bangsa punya masing-masing budaya. Menawi kita ini wonten tanah Jawi, dados inggih mawi basa Jawi. Ning kula badhe maosaken kidung saking Kanjeng Sunan Kalijaga. Menika kidung mengenai sedulur papat limo pancer. Ya. Jadi sedulur papat limo pancer ini kalau menawi yang Jawi ini sering dipun waosaken. Ning menika wonten kalih pupuh kemawon dendang gula. Sedulur papat limo pancer, kidung marmati, kidung Kanjeng Sunan Kalijaga, dendang gula. Ono kidung ing kadang marmati amung tuh ing kawasan iri kanggo sakandos saciptane kadang kawah puniku kang rumeksa sarira mami anakaken sedya ing kawasan nipun adi ari-ari igno amayungi laku ing kawasan iki nganakaken pangarep punang getih ing rahina wengi angrewangi teluh kang kuwasa andhakaken karsani puser kawasanipun nguyu-uyu sahono mami anaruti pandita kawasane iku jangket kadang ing pun papat kalimane pancen wus dadi sawiji tunggal sawujud ing wang. Menika terjemahanipun nggih. Tali pusar yang copot dari pusar. Bayi juga dianggap saudara si bayi. Pusar dianggap pusatnya saudara empat. Dan keempat-empatnya akan selalu melindungi si bayi. Atau pancernya dari situlah muncul semboyan saudara 4, 5 pancer.
itulah dasar ilmu kebatinan yang lekat dengan tata cara kehidupan dari organisasi kita. Terjadilah manusia sampai melahirkan, dijabarkan lengkap dengan sedulur papat limo pancer yang menjadi pamomongnya serta hubungannya dengan terjadinya jiwa raga dan sukma. Ini juga ada 2 pupuh lagi, juga dandang gula. Lir serkor wasitaning jalmi ambudya budining sasmita memayuyu hawa maneh ing rehadaning kwaro ruhing karso kang ambek asih sih pigunane karya brasto ambek dudu mengenep making cipta ruhung maning tindak kang ala lan becik memuji tiasra harjo memanising manungsa sejati lukita mring laku utama lukita itu dadane menuhi hawa lan nafsu sampurna lahir lan batin kanthi sabda brata gegulang mring hayu ayuning racakadine rumantine rinaket budi pakarti toto gantine jalmi. Ini terjemahannya bahasa Indonesia. Untuk dapat menyelamatkan dunia, manusia harus memiliki banyak pengetahuan yang luas. Tentang cinta manusia untuk memberantas kejahatan serta dengan mengendapkan cipta untuk mengetahui batas antara baik dan buruk disertai doa kepada Tuhan untuk kebahagiaan. Ingkang pupuh nomor kalih gambaran tentang manusia idaman manusia sejati yang bersemboyan berusaha untuk sebaik-baiknya untuk mengenal bentuk-bentuk hawa nafsu untuk mencapai kesempurnaan lahir dan batin dengan penuh prihatin dan memeras diri, berjuang untuk kesejahteraan dunia dengan segala isinya. Kemudian
kita sering kali mendengar ada beberapa nasihat atau pepatah dari leluhur kita. Ya. Ada beberapa nasihat pepatah yang diajarkan para leluhur kita. Pertama, Surodiro Jayaningrat lebur dening pangastuti. Artinya bahwa sifat pengasih mengalahkan semua sifat bentuk kejahatan, atau musuh hanya terdapat di dalam ciptaannya sendiri. Dua, sopo temen bakal tinemu, sopo temen bakal tinemu. Artinya bahwa segala sesuatu akan berhasil bila dilakukan dengan sungguh-sungguh. Kemudian ada 4 hawa nafsu manusia yang berpusat pada aku, yang kelima ya. Keempat hawa nafsu tersebut adalah aluamah, nafsu angkara murka, amarah, nafsu lekas marah, supiyah, nafsu birai, mutmainah, kemurnian atau kejujuran, mulkimah sebagai pusat memberikan arah keempat nafsu tersebut ya. Artinya arah kebaikan atau kejahatan. Yang menuntun ke arah kebaikan adalah hati nurani, rohani ya. Ada 9 buah roh. 1 kasih, 2 sukacita, 3 damai sejahtera, 4 kesabaran, 5 kemurahan, 6 kebaikan, 7 kesetiaan, 8 kelemah lembutan, 9 penguasaan diri. Ini tadi adalah nasihat para leluhur kita, para orang-orang tua memberi nasihat kepada kita. Biasanya kalau nasihat orang-orang dulu itu dilakukan dalam bentuk tembang, ya, tidak langsung bicara tapi dalam bentuk tembang. Ini tembang-tembang yang saya sampaikan itu dari Kanjeng Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo ini kata sangat tembang itu ingkang dados sebenarnya kalau wau ingkang kalau sampai akan dados menika kidung menika isinipun nggih nasihat dhateng kita sedaya. Kados pundi tiyang gesang menika kedah melampahipun ingkang kedah leres. Menawi kita bangsa Indonesia menika saged mituruti nasihatipun Sunan Kalijogo, negari kita sampun makmur. Niki kathah tiyang ingkang kesupen. Istilahipun milik gendong lali. Nek wis ana milike jadi lali. Suka lali, suka lupa. Nah ini yang banyak sekali
menghinggapi bangsa kita, terutama para pejabat kita. Banyak lupa iki barangnya sopo, barangku. Pokoknya ono barang ning ngarepe ya barangku. Jupuk ae. Nah, nah medinipun lah menemut ngajengipun non barang ditakokne iki weke sapa. Oh iki weke Mas iki weke iki. Ya kabeh dipek dhewe. Lah menika melainipun ngantos sak menika menawi kita maos dateng koran-koran wonten YouTube Pak Prabowo sak menika gencar melakukan gerakan memberantas korupsi. Korupsi ini penyakit yang paling utama suatu negara. Menapa wonten negari ingkang mboten wonten korupsi? Wonten dunia itu ada 280 negara. Dunia itu 280 negara. Ning ingkang bebas korupsi namung sedoso. Korupsi pun nol. Wonten ning biasanipun negari-negari ingkang korupsinipun nol negari alit-alit. Wonten negari ingkang sakidulipun Australia yaitu Selandia Baru itu salah satu negara yang korupsinipun nol. Anak kula ingkang nomor kalih wonten mriku dados pegawai negeri ingkang wonten mriku. Istrinipun nggih dados pegawai negeri. Putrane ya dadi pegawai negeri. Wonten mereka nu korupsi pun nol, ben wonten korupsi. Jadi sedaya sekeco. Nen, ampun nggih. Nggih, terus. Lah, sak menika Pak Prabowo monggo kita dukung. Kita dukung memberantas korupsi. Mugi-mugi kemawon menapa ingkang dipun kangge pemberantas korupsi ini saged ke menapa menika terlaksana lah. Basa Jawinipun napa terlaksana ini. Terus menika menawi kita ningali negari-negari ingkang berhasil memberantas korupsi itu yang kita lihat itu ERT sama Hong Kong. Ning nggih amrat sangat. ERT itu memberantas korupsi 10 tahun itu korbannya 40 juta. 40 juta. Mboten sekedhik. Ning berhasil. Pemberantasan itu tahun 70 sampai 80. Besar-besaran. Ngantos sak menika. Hong Kong nggih ngaten. Hong Kong no pemberantasan korupsi Indonesia saged kados menika saged paling mboten kados Hong Kong nggih. Ning menawi namung sak cukupe ya wis gak iso. Ya, dados menika kalau wau dados pupuh sekawan pupuh kalau wau ingkang kula waosaken dados menika sedaya menika nasihat saking yang sepuh kula, yang sepuh iki yaitu Kanjeng Sunan Kalijaga supados kita sedaya saged melampah leres. Ya. Mbok menawi sampun cekap sak manten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.
Nggih kunjuk dhateng pun Bobo Dharma Sanjata Sudagung SH dipun aturaken gunging panuwun ingkang sagungipun sampun kepareng paring sabdatama mekaten ugi panjenenganipun Bobo Sutrimo ingkang kula sampun nyulih sarirani panjenenganipun Kanjeng Raden Arya Dwi Indra Tito Pradoto Adiningrat SHMM. Nganti acara sampun jam menika maca pat taun mimi lan mintuno. Awit saya menika kunjuk dhateng ingkang ngeman wajib luhur wekdal saha sasana kala semanggaken sumangga. Nggih, matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken. Menika sekar maca pat dandang gula ingkang dipun ajengaken tiyang sepuh dhateng putranipun anggenipun tresna marang putranipun inggih menika pitutur kekarane wong apala krami tutup bondo sarta tuturupa amung ati papitane bondo kenaning larut rupa iku luntur ing benjing lamun wus palakrama paugeran ipun tutup netra lawan karna ati loro manunggal dadi sawiji mangkono bagya mulya lansun mulang bocah ingsun estri caranira pawestri suwita guru lakine tegese kang ran guru ya kukunan tirunan nini laki iku tegesna nglakoni pituduh saprintahira kang priya ingkang kena linakon dipun lakoni estri kang estren nono matur nuwun. Wiwit tane anderes sapeke
swara kurang permana ing wasis nglango nyemplung hursae pandara sakekeng pijarang incangake alis terus tresna sasida eman ngambara ing awang-awang hangelangut bebasan tanpa tepi nerabas ing miko mendung miteri jagat ngulandara ngamborong gahi gunung katungkul bergagasan satemah dikowo ngimpi yening tawang ono lintang cahayu aku ngenteni marang miko ingat kosok sun takon wardani reki janji-janjiku heleng sumedhot sang tias ingsun nimas ingsun marsapa sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan
Dandang gula bawa podang kuning. Nadyan wujude mung peksi akawita lining branda alus manis merak ati wasuinggun kula goleki si podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo jeneng kula kelali aja lali ali niki sule kula aja dianggep sepele kula mboten melu among hati tansah deli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula matur suwun. Sesanggemening bebrayan siji rasa loro
mugen lan tuwajo sesarengan urip mulya ugi bekti maring Gusti pini saha kaping sata tanpi nisa saka kodrating Gusti upamane sira yiku kadya jalma lam tirta mimilan mintuna jalma kang pinunjul akeh jalma datan bisa nganti pungkasaning ngurip gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa hamung ati bawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena numbas harta nggih monggo nggih kunjuk dhateng ingkang ngemban wajib luhur maca pat dipun aturaken ing panuwun ingkang sagung-agungipun. Saderengipun nglajengaken atur kunjuk dhateng para siswa Bapak Ibu Mas Mbak Yu kadang-kadang kula anem ingkang santos neni adik-adik ingkang sanget kula asihi. Monggo daharenipun dipun sambi. Menika mujudaken seni hasa karena memasak sang keluarga besar raket prasojo agar supaya kita tidak tegang timbangane gemeremeng alwung dahar. Monggo. Pangapunten. Nggih para siswa nganci adicara sanenipun menika adicara sarasen budaya kanthi tema menyikapi tahun mimilan mintuna. Ingkang badhe kasalira dening narasumber kita menika Kanjeng Raden Arya Temenggung Sutrimo Reksa Budaya SEMM. Moderator panjenenganipun Bobo Ginting Raharjo. Awit menika kunjuk dhateng Bobo Ginting sak wetahipun kawula pasrahaken wekdal sasana semangga. Rahayu, rahayu, rahayu. Utaminipun panjenengan para sesepuh bini sepuh aji sepuh wonten ing dalem menika kepareng kawila sumela atur minangka nderek dawuhipun sederek kula sepuh ingkang estu dangu mboten panggih nggih antawis embuh pinten taun niku embuh niku basa Malang kula damel mawon